Super. Cing mancing. Wak, lama tuh wak. Ora langsung corona. Tapi wis gawe mangan golek-golek. Wedang metu. Wah, apa man? Barang apa meneh iki? Gue minggir sik ta. Barang opo yang mulus mendekat pupude perawan. Mulus, halus. Gosok pupude perawan wah. Sopo? Aku Jin. Teko nang kondi. Aku kok Dam Solo. Dam Solo ndi? Dam Solo lho, kayangan. Kayangan. Kayangan api. Dapuran koyo ngono iki. Ya Apa gelem trimo kowe ini? Wah ya Allah, hindari aku ki Jin ya. Jin opo? Jinglot. Ya Allah, iki jinglot. Iya, iki ki. Tenan wi. Tenan. Bicara balik, gelem enggak? Ya balik aku tak ganti klambi sik. Iya, sip. Kok gak nyongko nemu barang kok ya aneh. Kok pupude perawan gak nyongko anak jin. Oh, tinggal layar-layar saja karo kontene. Nama barang. Tak dan cara piye ya, tapi kok emang barangmu siapa ini pupude perawan masalah. Maka kecil. Ngenteni iki kowe kok. Piye ki? Kaget. Piye ki? Wong-wong kok padha cek maskeran iki. Kudu berpikir golek akal. Iki wis dadi new normal. Yo kaya nang wong mancing nganggo masker iki cocok di tambahno dadi anggota corona. Kan aku pengepul corona. Yo wis. Gitu. Arpeng. Maju. Bah, jasi. Kalau musuh, yo kita cepet. Arpeng. Wes mati. Arpeng ki lho. Gitu. Wes. Masker mati. Maju. Wah, menang itu anak wong main kok. Sopo sing ngono? Fokus. Gitu. Kira arpeng. Fokus. Mundur. Iya. Sek. Mau mobil. Maskernya coplok. Maju. Oh, dembe terus. Kok dimangan kok. Ngel dembe. Malah. Melek. Maskernya coplok. Belu aku. Salah. Mau copot masker piye? Lha iki gak wis bebas. Cemeto. New normal. Cemeto. New normal. Oh, kok ngono ya, Bang. New normal ki tetep nganggo protokol kesehatan. Masker piye? Lah terus gak enek corona kok. Iki kenapa? Kupingem krungu ta ora? Krungu. Kupingem krungu apa ora? Krungu. Semangatku. Kupingem krungu ta ora? Krungu. Dinggo. Wis kilo. New normal, kuwi ngono nganggo protokol kesehatan. Lah jarine pemerintah apa-apa iki? Kowe nang dinggo. Ya wis kok. Kok jimbor ora ketemu piye. Jin. Ngikut Jin.
lho. Lah kowe. Sopo? Lali aku. Jin. Jin yo. Lali aku. Mau beratus. Saiki wis ganti klambi kok ngene iki Jin. Ganteng. Jin bebas. Mata mereka apa kondangan. Ganteng ganteng aku biasa ae kok. Tidak puranem delok. Biasa. Piye? Piye piye? Aku tak cerita nih oleh ora. Cerita apa cerita apa? Nere cerita karo Jin. Nanti tak ben ya. Oh katut kabeh. Cokoti bobon. Penatang lho, cokoti nyamuk mbok cokoti semut ora roh aku enggak. Tak mlebu nyantai ngene lho. Ngene lho, aku iki cerita. Jadi kok corona iki ilang tenan. Corona ki urung ilang. Jare pemerintah ki wis gawe new normal, tapi cek nganggo protokol. Protokol apa? Protokol. Protokol. Heeh. Apa kuwi? Protokol iku kudu mematuhi perintahe sing atasan kono. Kokon nggo masker, jaga jarak, Kok maskeran? cuci tangan. Kok maskeran? Sik, Jim. Maskeran. Delok masker. Delok masker. Iya, delok. Kok maskeran? Oh, lho. Masker. Ya, jaga ngantil aku ki, Jim. Ya, delok. Terang kok kok. Wah, manusia goblok cek karo Jin, delok kacane Jin. Aku gak tahu masker. Ngene lho nganggone masker ki. Meneng. Ha. Nganggone. Model piye neh? Model piye ki? Delok tak ngerti delok iki lho. Ora ketok badakmu. Goblok. Goblok. Manusia goblok. Ngene lho carane nganggo. Lha wis ora kok takok. Awi. Tahu kamu aku tahu ora nganggo ngene lho. Nih, ngene to. Nah, Tali ngene. ya. Nih. Kok jere kok kena corona jere nganggo iki. Ora. Orang torare. Lha iki jine mosok kena coronane ngono. Ya. Percaya aku apik wae. Kenapa ini? Ben jaga kesehatan. Terjauh dari corona. Jaga jarak. Corona, jerem corona. Siap, Bos. Jaga jarak. Siap. Wah. Bang boleh lah, tak boleh aku. Wah, kira kena corona. Sopoy. Aku Jin. Jin sapa wae? Aku Jin. CRN. Jin ana jenenge CRN Jin apa kuwi? Ki CRN Corona. Oh, kowe to sing gawe wong resah sak donya iki kowe. Yo, aku pengepul Corona. Kenapa? Enggak boleh. Enggak boleh. Oh my god. Omahku katut kabeh bah. Ki sapa neh iki? Aku gawe jeneng jin corona ini lho jenenge. Oh, ala iki sing gawe ngersalasan donya iki. Dan balik ora? Masalah buat lo. Masalah. Kowe dia mere. Moh, awas betah. Aku mau mere. Nomere ae lho kowe, dan Moh. cinta pian di loro. Gak, kowe nyakon aku mere kenapa kowe? Gak terima kowe. Glet. Glot. Glut. Ayo, keligo ning arep kono. Lah bosku ning ndi iki? Go. Iki koplak kowe. Aku tang-tango. Lah kok iso tekan dhuwur kok Gitu. apa? Blok. Kemarin blok. Ki aku piye? Pedhono. Ora iso metu ra. Aduh. Kondang. Goblok. Blok pasang. Dia mau mandi.
apa iki? Tuh. Ayo Jin. Mana Jin? Ayo Jin. Ayo Jin. Masker lah coplok. Corona. Wes Jin, aku kalah. Aku bunuh diri wae. Makane aja gawe resah wong sadunya. Iki akibate. Ya wes Jin, aku ngaku kalah, aku tak mirip ke Indonesia wae. Mulane to, rasa ngegerwo sak Indonesia. Apa to rae? Apa? Apa to ra? Apa? Apa to ra? Apa? Nggopo meneh? Nilai bunuh diri. Ya semua masyarakat Indonesia dadah Jin. Untuk masyarakat Indonesia, Jangan lupa Tetap menaati protokol kesehatan yang ada. dan untuk masyarakat Bojonegoro, jangan lupa Tetap menjaga kesehatan dan selalu pakai masker, tidak keluar rumah di saat tidak penting-penting banget. terima kasih. Bro, Flu. Oh my god. Ya semua masyarakat Indonesia dadah Jin. Orang kita tambah kaburine kek. Wes ini urung ilang. Karo presiden ki wis dibebas tapi kudu nggo protokol ta. Apa?